Selanjutnya yaitu jalanan foto. Selamat menyaksikan. Laskar Wahyu Budaya ini. Ayo penonton berapa minggu ini? Ini butuhannya 20 untuk apa ini? Berapa minggu? Komunitas muncul di depan. Yang pakai kita di depan, yang pakai kita di tangan. Thank you.
5,000 Tambuyo. Oh my Dewi, jadi sendiko mista. Laskar Rahu Budaya Bapak Dunia Dunia Sayur Alir. Ini bakal tak kabar ke dunia ini. Thank you.
Thank you.
piye kuwi? Piye piye piye. Piye piye. Kok malah kon nginceng iki lho. Setane jek kutup-kutup. Lu dadi kok rasa lho. Dibaleni nek, baleni nek. Lho kuwi mau ngaku ceritane setane iki. Lho lho lho. Dadi yo pecute. Piye to kuwi? Salahno kuwi. Bangla sudah aku ah. Padha keceweke ngono. Ya dicedeki no lho. Cewek cedek ilong aja bergesah tok sing di cewek sing di engko senani mbok-mbokanmu sing ning omah mbok tuwekmu engko ayo mas ya temune mas
Ayo.